Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Hud ayat 111. Wa inna kullal lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum innahu bima ya'maluna khabir. Wa inna kullal lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum innahu bima ya'maluna khabir. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tadghaw innahu bima ta'maluna basir. Fastaqim kama umirta wa ma taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar wa ma lakum min dunillahi min awliya. Fatamassakumun nar wa ma lakum min dunillahi min awliya. Summa la tunsarun. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa inna kullan sak temene lan sak temene iji-ijine lamma layu
lamma semangsane layu wafiyannahum yakti netepi tamanan ing wong akeh sapa Rabbuka pangeran sira a'malahum ing amalane wong akeh innahu stune Rabbuka bima ya'maluna lawan barang kang nglakoni sapa akeh iku khabirun awas ayat sadurunge wa innahum apa ayat 109 wa inna lamu wafuhum nasibahum ghaira mangkus dadi awan netepi ganjarane utawa siksane tanpa dikurangi wa inna kullan lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum dadi masing-masing Allah bakal netepi sesuai peramalane wong akeh nek amalane apik dilipat gandakan sampai pira 700 10 sampai 700 700 apa wingi wa man jaa bil hasanati de wingi le surat al an'am ayat 90 apa 190 apa 96 ragu-ragu ngene sih 100 manja bil hasanati falau asul amsalihah surat al-an'am 100 sudah wa man ja'a bi sayyi'ati falai jaza illa mis laha wa hum la yudlamun dadi nek amal apik dibales 10 kali lipat sampai 700 kali lipat bahkan bisa lebih jadi masing-masing ditetepi awal amal elek ya dibalas sesuai kejelekannya inna bima ya'maluna habir awas kelawan perbuatane wong wastaqim mongko tetepo sira kama umirta kaya oleh di perintah sira dadi wis aja ate apa istilahnya ngene apa anjing menggonggong ya apa terus kafilah berlah menggonggong anjing menggonggong kafilah berlalu gak peduli omongane wong tetep ngelakoni amal sholih nek jare Pak Yai mbiyen kembang turi melok-melok sego wadang sisane sore gak peduli wong alok-alok sandang pangan golek dewi. Dadi gak peduli sampean ngomong apa, iki perintahe Allah ngene tak lakoni, iki larangane Allah tak tinggal. Wis gak peduli wong. Alok-alok. Sandang pangan golek dhewe, sandang pangan golek dhewe-dhewe. Aku yo gak njaluk sampean, sampean gak njaluk aku. Dadi apa? Masing-masing. Fastaqim mongko istiqomah tetep kama umirta kaya wong diperintah. Sira sampean diperintah ya apa ya wis iku tetep lakonono. Waman lan wong taba kang tobat sapa wong maaka sartane sira wis perusa apa sing diperintahno lan tetep beserta wong sing padha
taubat. Bukan surat Al-Hijr ayat 94. Fasda bima tu'maru wa'rid anil musyrikin. Wis terusa apa sing diperintahno lan mengo saking wong kapadha musyrik. Dadi wis gak usah ngurus ucapane wong. Iki perintahe Allah tak lakoni. Nek karo wong liya agama ya apa lakum dinukum waliyadin kanggomu agamamu iki agamaku. Perintahe Allah ngene tak lakoni. Gak ngurus sampean ngomong apa. Iki perintahe Allah ngene iku. Surat Asy-Syura ayat 42. Falidhalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwaahum. Mongko kaya ngene iku ngajak Muhammad fastaqim kama umirta, mongko tetep kaya apa diperintah sira. Wala tattabi ahwaahum lan aja manut hawa nafsune wong akeh. Dadi ya wis perintahe Allah ngene ya wis tak lakoni, gak ngurus sampean ngomong apa. Dadi ya ngene iku. Dadi supaya perintah apa istiqomah. Fastaqim istiqomah. Kama umirta kok diperintah sira waman lan wong beserta wong sing taubat maka sartane sira wala tatagau lan aja lanjut sira. Dadi mulane istiqomah iku yo gampang diucap, prakteke ya angel. Wis ngaji ngene iki lho tertib bendina gak tau absen ngono angel ya. Kadang-kadang ya wis ngebokno ngantuke turu wae. Ngebokno malese wis gak modal. Terus innahu stune kelakuan innahu stune Allah bima ta'maluna lan barang kang nglakoni sira kae basirun awas apa sih sira kabeh lakoni. Wala tarkanu lan aja condong sira kabeh ilal ladina maring akeh dolamu kang padha dolim sapa wong akeh. Wis aja cenderung karo wong sing padha dolim. Dadi ya kadang tantangane ya wangel, gampang diucap istiqomah iku. Tapi kadang-kadang ya diganggu karo wong kafir. Wis padha ae sampeyan misale kerja ngono. Kerjane sampeyan apik, delokno malah. Aja nemen-nemen, aja tekun-tekun. Sekali-sekali ngene. Korupsi dididik gak apa-apa. Ngono iku wis pengaruh iku. Aja condong. Kadang malah dilokno ngene iku. Sampeyan kerja cepet ngono dilokno malah. Wala tarkan la condong sira kabeh ilal ladina maring akeh dolamu kang padha dolim sapa wong akeh fatamassakum mongko ngenehi sira kabeh apa naru neraka. Sampeyan melanggar ya kena neraka malahan. Wa malakum lan orane kedhi sira kabeh min dunilai saking saliyane Allah min auliya saking wali saking pelindung summalatung sarun
summa nuli latun sarun ora ditulungi sira kabeh. Dia dadi aja condong nang gone wong akeh padha dolim. Lek kadek sampean condong fatamassakumun nar moko kenaan neraka. Wa malakum min dunillahi min auliya ka ana wali saking saliyane Allah semalatun sarun nuli ora ditulungi sira kabeh. Dadi iku tantangane wong sing istiqomah diganggu, dilokno, difitnah supaya ganggu marang sira kabeh sehingga gak istiqomah maneh. Wis, ada pertanyaan? Maknane kari? Min dunillah saking saliyane Allah. Yang lain? Bisa kana. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman bagi kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nusyur. Rabbi firli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi nikmatika alayya wa aku bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana dalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.